Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa min asta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para sepuh pinasepuh ingkang kinabekten, dumateng panjenenganipun para pangemban praja, para sadaya negari ingkang kinarya pandam pandom ing kawula dasih ingkang dahat sinudarsana panjenenganipun Bapak Lurah saha prangkatipun. Dumateng panjenenganipun para bapak, para rawuh sedaya ingkang kamulyaken, dumateng panjenenganipun ingkang sepindah saking Sindoro Krida taruna ingkang saking Dusun Jamus Tegal Rejo ingkang kawula mulyaken ugi dumateng panjenenganipun para rawuh ingkang saking Degan Garon ingkang kasebat Turangga Sakti ingkang kawula mulyaken ugi ingkang angka 3 panjenenganipun Warok Suramenggala ingkang saking Bantir ingkang kawula mulyaken. Para pamirsa, para bapak, para ibu sedaya, para rawuh ingkang kawula tresnani, tiyang kawula langkung rumiyin angunjukaken puja puji subrata wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun peparing kawilujengan kesarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Pilih kula lan panjenengan sedaya wekdal dalu punika waket kempal manunggal wonten ing kalebet tlatah RT kalih Kampung Wangang Sari mriki. Alhamdulillah mboten manggi rubeda punapa-punapa. Kanthi wujud syukur kita dhateng Allah, sumangga kawula ikraraken kanthi waosan tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sarta salam mugi kunjuk katur dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang pun suwun syafaatipun wonten ing yaumul kiamah ugi wonten ing yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Salajengipun tuhu linepatna ing deduka tina bena ing sarining sesendhu dene kula dalu punika mawantun cumantaka lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya angirangi kamardingan panjenengan sedaya ewang ingkang saweg hamresani seni tari warok utawi tari sendra ingkang badhe kalampah ing dalu punika. Ingkang punika kula minangkani saking warga Wangang Sari mriki ugi kalebet RT kalih kapitados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepindah kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pembanggihan dumateng para babak-babak tamu undangan ingkang saking Tegal Rejo Jamus ugi ingkang saking Dusun Garon kalebet ingkang saking Dusun Bantir. Kawula minangkani mewakili saking warga masyarakat wonten ing Wangang Sari mriki kalebet tlatah RT kalih ngaturaken agung pinuwun ingkang dadan pepindhan dumateng panjenengan sedaya. Ndungkap acara ingkang salajengipun kawula minangkani warga Wangang Sari ugi warga RT kalih mriki kalebet Dusun Jamus ngrawuhaken dumateng panjenenganipun para seni-seniwan ing dalu punika ingkang badhe paring panglipur dumateng warga Wangang Sari kalebet RT kalih ugi Dusun Jamus. Dalu punika waket kalampahan mboten manggi rubeda punapa-punapa.
Ingkang salajengipun kawula minangkani pamundhutipun saking warga RT kalih kalebet Wangang Sari mriki dumateng para tamu undangan ingkang saking Garon ugi ingkang saking Bantir boten waget amaringi papan palenggahan mbok bilih kirang pranani dumateng panggalih panjenengan sedaya kula minangkani mewakili saking warga Wangang Sari mriki nyuwun agunging samudra ing pangaksami. Ugi kawula mewakili saking Wangang Sari mriki ugi RT Nur kalih mbok bilih anggenipun warga Wangang Sari saha RT Nur kalih peparing punapa kemawon awujud dedaharan sarta unjukan ingkang sampun kaaturaken mbok bilih saking warga Nol kalih kalebet Wangang Sari mriki mbok bilih panjenengan sedaya anggenipun hangrahapi pasugatan ingkang sampun kaatur dumateng panjenengan sedaya kula minangkani saking warga Wangang Sari mriki kalebet RT kalih nyuwun agunging samudra ing pangaksami dumateng panjenenganipun para rawuh, para bapak, para mbak-mbak ingkang sampun minungganaken wedal ngrawuhi undanganipun saking dusun Wangang Sari mriki. Para pamirsa sedaya, kawula minangkani mewakili saking warga Wangang Sari mriki ing dalu punika Wangang Sari mriki ngawontenaken nggih menika tari-tari utawi tari sendra ugi tari warok memperingati nggih menika halal bihalal ing pramila warga Wangang Sari mriki angaturaken minal aizin wal baizin dumateng para rawuh sadaya. Para pamirsa sedaya, sumangga ing samangke kalampahan ingkang badhe dipun lampahaken dumateng putra-putra kula panjenengan sedaya ingkang saking Tegal Rejo kalebet dusun Jamus ingkang badhe maringi panglipur dumateng para pamirsa sadaya ing samangke sumangga kawula aturi mriksani kanthi merdikaning penggalih nggih menika ingkang dipun lampahaken dhateng putra-putra kalebet Sindoro Krida Taruna ingkang badhe paring panglipur dumateng panjenengan sedaya. Namung mangkaten saking atur kawula mbok bilih atur kawula saking Purwamadya lan Wusana kathah kital kuciwanipun anggen kula matur kula namung jejering titah sawantah kaburba kawisesa dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Kawula nyuwun agunging samudra ing pangaksami. Kawula akhiri jazakumullah jazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga dumateng panjenenganipun para mas-mas kula aturi miwiti. Nuwun, nuwun, nuwun. Cik.
Yang wale toyo angkasa
cuk. Oh yeah.
mekaten seni warok saking Sindoro Krida ingkang kastra putra-putra panjenengan saking Tegalrejo Nyamus ingkang punika ingkang sampun peparing panglipur dumateng warga masyarakat Dusun Nyamus kalebet RT kalih Wangang Sari mriki. Mugi-mugi para pamirsa sedaya andadosaken bingahing penggalih dumateng panjenengan sedaya. Namung mekaten saking putra-putra saking Turangga Krida saking Tegalrejo Nyamus.